Kisar Baridin lan Ratmina dening Nurdin M. Nur. Ratmina perawan kang duweni mata tanggal 14 gawe dheweke ambekan kaya jaran. Isun Baridin anak Mokwangsi arep tekan lamar Ratmina anak siji-siji bapak dam. Mengkono kocap jero ati sedurunge srengenge kerem lan keringet mandeg ngucur sikile gemeter nalikane dicegrikil umay bapak dam. Nalikane bocah mau ngajukaken lamaran kang isi telung iji gedang kaya dene dienjot sewu weluku kiwe tangan ning pundake awake nambah oik nalika dheweke mandeg plototan mata wong tua mau terus mundur sewu pengadegan. Bengiye nalikane ndeleng lintang pucet ora mancelem nalikane wulan arep ker Baridin bocah alas buka aji-ajian tua jaran goyang kang diupai bature sing kitab lawas. Niat isun harap guna-guna dudung guna-guna jalan wesi dudung guna-guna kebotatu dudung guna-guna sapi edan dudung guna-guna jin atawa setan isun arep guna-guna anak manusia anak tunggale bapak lamun dheweke turut kenang lamun dheweke dodok kenang lamun dheweke dodok tongkon ngadeg
lamun dheweke ngadeg kongkon mlaku lan mlayu-mlayu kaya jalan kepek. Edan! Wah! Edan! Wah! Edan! Wah! Disebut ajian mau pintelu. Bengi kaping 40 sing awit nasibe dibuntungi Gusti Allah. Ratminah tangi kaya disumpel tai jaran blangaplo dipandengi tiang-tiang boroken umay kerasa secet kesiksa kian-kian neraka Kang Baridi isundama Kang Baridi isundama dheweke wis edan. Siji weruku masih nangkring ning bau nalikane angin krungu sompai disaksinang jutaan lemon. Ratminah sakian wis edan. Isun orang teman. Masih dikawal weluku ning pundake matani ngenese wong edan. Cirebon 2008 metu.